Oke, terima kasih yang terhormat jajaran ibu-ibu nggih. Kampung Jainur saking terima kasih kembali ucapkan matur suwun nuwun kagem ibu-ibu ingkang sampun minggat dateng satu pagelaran. Ingkang hormati Ibu Bakri saking Bodang Kebon ugi Ibu Kampung Jainur saking Bodang, Bu Budian saking Mojo dan kawan-kawan, terima kasih sudah tampil datang panggung pagelaran. Dan giliran berikutnya saya panggil Bapak Kampung Jainur saking Bodang, Bapak Supar saking Dadapan, didampingi Pak Siono saking Bodang, Pak Simun saking Bodang, sesarengan Pak Kolim, Pak Heru, Abah Aliman saking Mojo, kalian Pak Multaufik, Pak Timan saking Dawan dan Pak Ngateno saking Bodang Kebon. Katuran naik ke atas panggung pagelaran. Bapak Kampung Jainur saking Bodang, Bapak
supan saking dadapan monggo mriki Pak Siono Pak Simun saking bocem Bapak Kole Bapak Heru apa Aliman Pak Multofik Pak Timan saking dawuhan Pak Ngetono saking Batang Kebon mriki monggo monggo teng pagelaran nggih semua katuran kagem Bapak Kampung Zainur